Apa dikira wau kula wedi karo sampean terus saniki sampean ngelekke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Muni wae. Kampleng sisan. Lah edan iki. Ngapa iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe. Dawuh karo Adi Pramuji Bathara Guru supaya maring aku ngampil. Ya kuwi gamelan kono aku tak ureng-ureng. Aku nek nesu sama-sama tak ureng-ureng kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari wae iki. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Ya widodari iki werna-werna. Ha kaya mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Kae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngopo kaya ana widodari? Ah ya wis ben, kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Wah, dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mbadan, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah ming merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau. Mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah. Deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah merga wani karo dewane. Merga dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah merga sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Wong ukuran iket kok 86 ki sirah apa? Uteke gedhe. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh, panjenengan sinten? Lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene muridé sapa? Sik, iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan tak aku somong gong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa ki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, Mas Manik. Manikmaya. Mas Maya. Manikmaya komplit. Bagong aja sembrana. Iki apa iki truk sound system nang kene iki. Dengkel kita ya. Kaya ngene kok padake sound system. Iki Bathara Narada. Kami itu aning kayangan. Wo, sesepuh. Iya, aja sembrana Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Engko ning nganti kowe tumindak sing ora prayoga ning kayangan ki nggone malati kabeh. Waduh. Tiwas aku mau nguyuh ning pelataran kono. Kowe kok nek abuh karemu lho, Gong. Asik lho. Kok malah asik ora. Kuwi sing tak ancam. Malah seneng ora. Ponokawan Bagong Padarareja sak praptaunira. Pangestunipun Hyang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manikmaya. Maya. Ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane, Tru? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun ki aku. Heeh. Kowe iki kita. Oh berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng?
Ora. Ngene, tandani. Wis tau ning Banyumas urung? Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane Dewa iki padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pangestu ulun tampanana Bagong. Inyong tampa. Ah ngandel ora. Goblok to ora. Rika, Rika. Kowe biasa wae basa menungsa lumrah. Pangestunipun pukulan Bathara Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan ta, Tru? Heeh. Pangestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa pukulun. Iya. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi go ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petra kantong bolong padha raja sak prapta kita. Pangestunipun Ipun Kulon Rada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petra ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin daerah ing kasantosan. Nah, dalah. Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Dara Narada. Dewa kok kaya jog dengkulmu kowe. Pangestunipun Pekulun Bathara Narada. Wilujeng bekti kula konjo pukulun. Ayo ulun tampa, ngerti ulun tampanana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu ora. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan lho, Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa, kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduren ngundang iki wae, Truk. Dengkul kita ora. Petruk iki ngandani ya ngawur kaya ngene kok kaum. Petruk kanthong bolong padha raja saprapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu lon tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong padha raja saprapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Engkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono kalih Kasina pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasina dudu ning Bathara Indra. Cip dengkulmu. Kondur tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sok nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Kaca aku bingung tenan iki. Aku sowan dewa bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya. Petruk padha kanthi harja sak praptamu. Ha iki sing bahaya iki, Gong. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati iki tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Ki nek kleru ngomong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Ndara Dipati pukulun bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Bagong padha raja sak praptamu. Wilujeng lereng Sambikala pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono rekoso. Ha iya. Petruk padha raja sak praptamu. Panjenenganipun pukulun penyarian wilujeng. Bagong padha raja sak praptamu. Ndara Nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane meh padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wo, ha sapa jenenge? Penyarian. Wo, Pak Carik. Wilujeng bekti kula konjo ndara pukulun penyarian. Iya Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi bersisa? Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun pukulan penyarian kula tampi andadosaken jimat paripe. Petruk dalem. Eneng apa Petruk? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya gene. Ha nika ngeten.
Bapak Semar menika etok-etoke niku ora gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crita nggih. Iya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Men sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak, lan kanggo nyeneng-nyenengke kulawarga. Oh, lah terus papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata, nggih. Hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko lak dewane do ngerti. Jare guru kok ora dong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-garep penggaling para kawula. Mengkono Petruk. Nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karangkadempel Happy. Santai wae Truk, le mikir Truk, ora usah ngendelong pikirane. Disebutke apa anane? Ha pokoke Taman Wisata Karangkadempel. Wo niku werna-werna. Enten wong dodol. Teng riku enten dodol dawet, angkringan, terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat. Enten kaya ban montor gedhe banget, dhuwur banget. Ning nggo ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate nyuwun priksa kalawan Kakang Narada, kuwi sebutane apa? Ah mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dienggo renang, papan dienggo nglangi. Sak piturute pokoke dienggo maem bebarengan kali para kawula. Niki pun dadi wis dadi Petruk. Pun kathah para kawula sing menapa niku rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jenenge kuwi tempat-tempat sing dienggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget. Ning setorane dhuwit saka tiket niku kok mboten jumbuh karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Tangane lho. Nuding kok neng rai ra sopan. Lah aku mung nguduhke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dingge taman wisata bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi Gong, wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh ora sok kaya ngono. Kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib to. Iya, dadi kowe iki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan. Wong cacahe tiket ki per A misale 5.000 ngono kuwi iki tikete iki diitung 5.000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggepmu bapak ora iso ngitung to? Ya tak kira ora iso, mulai tak colongi. Anggere ana kira-kira wong ngelak tak kei dit tuku es teh. Takon nukokke susuke takon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi dipecat ya terus ora. Lah terus wigatine sowan ning Kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketingal sae, wilujeng. Niku tata carane wong Jawa sing dienggo karo bapak utawa teng Karangkadempel niku mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung lek ajeng nyuwun ngampil gamelan niku teng pundi. Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gongso nami gongso Kyai Lokananta.
Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak ile mayang rate apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang durung karuan apik kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang apik lho. Bapak niku mayang entekke sindene. Jane dan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijak ki emoh ya. Ngawur ya Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lukananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sumun Prabu Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lukananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngruwat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipun dawuh dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun inggih menika gamelan Lukananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Wang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun diniya mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikandhani bapak sekedhik arta dienggo pengenceng. Nek Wang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken inggih menika gamelan Lukananta niku wajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede ki apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwalik kok. Ora pas kok ya. DP kok pede. Niku mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 tahun sakwise pentas. Kuwi arep ngecara ngendi kuwi ora bakal diparingi ngampil nek 7 tahun sakwise pentas ora. Ngoten mawon Bu Kulon. Kalih welinge Bapak nek Wang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lukananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lukananta. Kalih nyuni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel ajeng nuthuk gamelan Lukananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan inggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Narada. Menawi kados pundi Kakang? Ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Ah, Di, nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika Kadang Paduka Werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika mesti pun Adi Prabu Bathara Guru sampun ngantos panjenengan menika awel maringaken ngampil gamelan Lukananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun paduka menika Kadang tinemu Taruna nanging tasihipun penggalih dening Kadang Tinemu Werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres ngendikanipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindake gamelan Lukananta menika dipun tutaken para Jawata. Indra ingkang kadhawan supados ngetutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lukananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lukananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, dalah Semar ngamuk teng kayangan Warataya. Sapa sing arep wani karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah bebayane. Leres Bu Kulon, kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan tenan. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme.
kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho Gong nggon bokong iki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget lho, langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki cen setan kok kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukokke jeruk ya rong dina mari. Karena kuwi teknik tak nggo golek dhuwit. Oh, edian ora. Pancen aku edan aku. Ngaten Kakang. Nggih. Nanging ngantos Semar menika mangke murka. Ha Cobi, sinten iki badhe wantun kalian Semar? Nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke rumiyin. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata, Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumrahing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng uba rampe ning Kayiwangan, tontonan ing Kayiwangan. Tentuke mawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi Padika paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing Kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midhanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Lha nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi ridane wong loro niki? Ora taya kowe. Petruk niki anggap kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu, sapa sing arep wani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Trudo, nanging tetep badhe kula mboten nglilani menawi gamelan Lokananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa nrada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaaken. Mrika sampun kula aturaken lho. Tunggak waru godhong dadap, nrada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adhipun renggalang kridanipun Petruk kaliyan pun Bagong. Arepun sampun dipun utus dening bapakipun pados nyuwun ngampil gamelan Lokananta di Kakang Trudo kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti wae Petruk wis midhanget. Nggih. Gamelan Lokananta kuwi tontonan ing kasuwargan. Oh nggih. Gamelan Lokananta kuwi wujude uba rampe ning kasuwargan, uba rampe ning Kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Nyuwun mapunten, Mbul. Ingin nyuwun ngampil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngampil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mapunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kulawarganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tegese bapakmu kuwi wis dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah sawantah. Oh ngaten. Iya, dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken ana mboten? Panakawan Petruk, ulun ora mlayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petruk. Nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye, sukses ora? DPD saiki apa engko? DP. PD ora. Di DP saiki apa engko? Ha nek wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan Lokananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora entuk diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, Nun. Gamelan Lokananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ing Karang Kadempel Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan Lokananta ora entuk digawa ning jagat, ngoten? Iya. Nek nganti kula lapor bapak
ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajrih kali bapak kula. Ora wedi Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biar mengentukaken maringaken gamelan Lokananta kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujan ora kaul. Noyah nayo Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki. Kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Wedian kae. Dayang, lho. Lah cah edan tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandhake nek aku ban kuning karate. Nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lokananta digawa ning jagat? Mongko sing nyilih Bapak Semar. Ora ngono kuwi pukulun. Bagong, ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basana nek menghargai mangkele Bagong ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan wae. Kawah Candra Dimuka, Gong. Candra Dimuka napa? Neraka. Wit. Tenane to? Tenan. Kuwi papan diku nggodhog wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan, ora wedi. Aku kulina cedhak geni gedhe. Aku kulina ngobong bata. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kelong, mengko gamelan Lokananta tak kondurke ning kayangan utuh sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya utuh, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Lokadrim. Kamu Lokadrim kok tok pamer-pamerke kowe lha piye kempule kowe nek dituthuk iso kaya wong getah. He. Piye nang gleleng. Ning kempul tuthuk iso mubeng gayor. Kuwi ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamapan entuk mboten. Nek mboten entuk kula ora wedi lho. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringe napa mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Di, aku aturi anget lho, Di. Bagong sampun ngantos mengaten menika mbok sampun ngantos panjenengan menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger ming diamuk Bagong rak saru dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Balana pisan, Kas. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampeyan kena mesti muntah getih. Ya, Tru? Mbuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngadeg. Lho. Kowe kon tringguh kok malah ngadeg ora. Parang mboten Pukulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejeping paningal. Nek Pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi Pukulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karangkadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra.
Bathara Indra kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep Truk tutupi tutupi. Lah wae tutupi Indra aja nganti metu. Metu entek-entekke kuwi bintang film e. Aja nganti metu Truk. Bathara Indra kita bakal nampa duka saka ulun yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra niki ngestaken dawuh ulun. Sawai ulun Bathara Indra. Welo edianan. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru ki pira? Akeh Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa sik? Ulun dhewe mboya hafal. Aku dene hafal kowe anake Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe kok ora hafal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon barepe sapa ragile sapa barepe sapa ya wis barepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalian panjenenganing Iwang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya neng ngarang kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani karo panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokake ning kawah Candra Dimuka. Oke dikur aku wedi kok karo kowe. Apa dikur aku wedi karo kowe? Truk Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Yo manut wae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep neng kene. Wah, lah cah pinter ya cah cerdas e. Ayo, arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasane siji mungsuh siji sampean mungsuh loro wae wani. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Nun, sapa niki? Yama Dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampeyan rasa melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampeyan terus saniki sampeyan ngelekke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Muni wae. Kampleng sisan. Lah edan iki. Ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe. Dawuh karo Adipram Bathara Guru supaya maringake ngampil. Ya kuwi gamelan Lokananta aku tak uring-uring. Aku nek nesu sama-sama tak uring-uring kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari wae duwe. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Ha, widodari iki werna-werna. Ha kaya mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Kae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggik-nggikane. Engko ngopo kaya ana widodari? Ah ya wis ben, kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Wah, dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ora.
Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah ming merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah merga wani karo dewane, merga dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah merga sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, ngono. Ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha kali kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan. Ora datos. Kuningane Semar. Ya jijiki saiki ora. Wong arek ting Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Togok. Tommy joget. Kulite dadi togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semono jenenge Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambakke suwek. Semar niku duwe go vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prongkalan niku. Nek arep nggo uruk mang bedel wetenge Semar. Terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngampil gamelan. Ora entuk ki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kowe. Ya Madipati, ajar kowe. Macem-macem. Aku dong tutuk le koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Madipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok jabut untumu modar. Ompong kabeh kowe. Ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Sembrono tenan. Kok tekan semono kok mung ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang anu Manik Maya, catur bojo. Nilakanca. Ora ngajar to karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Rumangsane ora.
Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awa dikira titah kaya Bagong iki rawani gawe kisruh kayangan. Tak enteni telung kedheping paningal kowe ra meneke gamelan Lokananta, aku ngising sanggon-gon. Tobat. Lah nek kelakon apa ora teng-tengan kabeh. Lah menika lho, kula ngajeripun kalian Bagong menika. Wong ndugal kewarisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ingkang mapan wonten ing Janaloka. Lah ya kuwi. Lah di guru menika ya dipun suwun pados maringaken gamelan Lokananta iki kok ora kersa iki lho, malah tumrap kula ingkang nyumet dhateng kamontraning kayangan ndadosaken geger menika paduka Dipramesti Bathara Guru piyambak. Kakang Rada, menawi panjenengan sampun paring dawuh tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu nggarap. Ala becik bener lumput bejo cilaka bungah susah. Kula ingkang nanggel. Nggih, ngaten kula semanggaken. Yama Dipati wonten dawuh. Aja wedi kangelan lan aja samar kelawan apa ing katindakake dening Kakang Ismaya. Bagong nglawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahna lan panjenengan ulun dhewe ingkang bakal nyemplungake ning kawah Candra Dimuka. Nun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Rada, prapi sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan Bukulun. Budalna ingkang padha seba ingsun kundur ngedaton. Kula nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian Purna gatining pananggilan. Sang Hyang Pikulun, Sang Hyang Bathara Guru, sigra mandhap saking sila kandha waru binangun. Katampi gambaran bungkul kencana. Kayap sangganing para widodara widodari, para jawata hapsara hapsari. Nalika semanten tindaknya Sang Hyang Manikmaya, lamun katinun saking Mandrawa, kaya tansah sesanti kamulyane. Petruk kantong bolong. Pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Kowe titah ingkang nyula wetha wani nantang karo Bathara Dewa. Wani gawe geger kayangan Suralaya. Apa wis serep nyawamu? Nyuwun pangapunten. Tinimbangane kula wangsul didukani kalih Bapak. Bapak namung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Ewa dene para dewa kok mboten maringaken. Lah niki kula sing ngrumpang ngrasake nek para dewa niku mboten adil. Pun kula sejarahke. Bagong wis nyejarahke, Atagong. Dumadine Bapak, dumadine Siwa Teja Mantri, dumadosipun Pukulun Sang Hyang Manikmaya. Tak kira mboten luput napa sing kula aturake sipun Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lokananta, nyuwun pangapunten. Arepa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandemke teng kayangan. Ning Bapak ajeng kula labuhi pati.
yen ngono enteng karo patimu. Mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapano tak bondo tak krincung sikil lebokke ning kawah Candra Dimuka. Carane sapi mang jagariyen Bu Kulun. Nek kula wis ora iso obah, ora iso ngrawat mang bondo, tangan kula mang krincung sikil lho. Gene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kali sampeyan. Ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Tru. Ha iya. Ayo. Ayo saiki nglawat to. Kula mboten saged nek pancen sampeyan kendel tenan. Ayo. Mangluari kekuatan sampeyan tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke, kae ana kekuatan Bathara Dawa sak asik kayangan. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nah aku nylereke. Lho. Diwaning geni kok cilirek. Mesti kowe kejaba kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong ki pancen omongane nganyelake. Sapa kowe, Truk? Bet ketoke ya Madipati, aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo sambat to, kowe ora iso nglawat tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya Madipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong ora. Wis kowe ora iso nglawat. Tak bondo tak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake Wang Pikulun Bathara Guru ki nampa pidana Petruk. Pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning ngesak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, "Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk." Piye ya carane iki? Ha wis sakdi pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah, cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe, Truk. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu, Truk. Iki aku ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ora ya isih to, ora ya dopeni bojomu to. Gareng urip, Petruk. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng ki seneng karo bojoku. Oh, berarti lek nangis ki wis melang nek bojomu dipek gareng. Ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso kok arep bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ra apa-apa. Wah ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brahma, Yai Bathara Yamadipati. Petruk dibondo tangane, Bagong bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Grinata. Yo ngestoke dawuh Kakang Bathara Indra. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati dening aku. Ayo nglelengo saiki. Ora ngleleng. Ora wani ngleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu, lebokke bakun jarane. Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales wae. Kapokmu kapan wong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setup ngono. Waduh.
mulek-mulek lah. Buyer. Oh, lantute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan? Waduh. Dirangket wis ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Iki istimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku e. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarep iwak turun Bathara Guru. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liep layaping aluyup Panakawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki mara gage Sumbara iki oleh-olehan yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis Gong iki idian Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plothot wetenge ing ngatasé ning Bale Marti Kundha Manik. Asem aku mampu dhewe, Truk. Mumet aku. Wis salahe ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke ning Kawah Candra Dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplungke teng Kawah Candra. Cemplungke saiki. Nyakit. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrabrik tenan kaya. Aku ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama, Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Gong. Ora kuat heru kok. Oh. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno, ora wedi karo sapa-sapa aku. Sampeyan ora maringake gamelan Lokananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawat Sumbara petak aciya-ciya. Wah, basa Korea bareng. Apa, Gong? Basa Korea. Petak aciya-ciya. Iki basa sastra Jawa iki bidalang biyen iki sok muni Sumbara petak aciya-ciya ngono kae. Petak ciya-ciya. Ciak bulu cuek-cuek ciak-ciak. Edian ora. Bathara Indra kula wonten paring adhawuh. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Iki basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungna ning Kawah Candra Dimuka. Terus wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenan iki, Tru. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Ora mulih tenan iki aku, Tru. Wis ora ketemu karo sayangku. Waduh. Sapa? Bebek. Waduh. Bojomu bebek, bebek cengkemmu. Bebek kok, bebek. Oh, ayo. Bathara Indra cemplungna ning Kawah Candra Dimuka. Lho iki ngestakaken dawuh. Nanging pukulun ora usah dadak
sira wani tambuk perkara iki ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku Punaka Ampit. Jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Plumbuk mati. Jare nek ora salah ora wuk. Ha iki ketoke kok tetep wuk nek iki. Tetep murab ya tetep ketoke. Ha kaya ngene, kaya ngene. Ayo. Rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning Candra Dimuka. Bagong, eling-eling titah ingkang boten ate klepetan dedosan nadyan keladuk wani kurang geduga. Gejol kumarucul parandene damel suka sangganing para ingkang sami wuninga. Dadya kanugrahan tumraping Lurah Petruk miwah Lurah Bagong. Tanggap Sang Hyang Jatimurti wis ngawuningani Lurah Petruk lan Lurah Bagong manjing telenging Candra Dimuka. Mulat Sang Hyang ngasih prana ya Sang Hyang Bathara Wenang sigra niyup saking dirgantara manjing kawas Candra Dimuka. Dhewe kok ora iso ngrasake panas to iki, Gong. Padahal kiwa tengen geni kaya ngene, Tru. Heeh. Teng jlerit ora karo-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeg kok. Wah, gene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wis diantruk. Kan ana wong dikethoki late bola-bali kok. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah, gathuk meneh. Palu pecah, gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Wah, dan ana wong matane dicubles paku sok ae, Cuk. Kae gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulinae. Ha kuwi karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen ae. Kok warna-warna ya pasiksane ya, Truk. Kae ana sing di selamat wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan iku wetenge disumeti kaya ngono kae. Wedan. Oh, kae ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk? Kae gaane ngentut sak nggon-nggon. Aku ono kabeh ya aku. Berarti pasiksanku medeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos, ta kowe sok nginjeni ya. Sok goroh, lambene ketok ilate. Wah, nyemelangi. Ning ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakaan.
Diobong muruk kuwi cekakan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jim, dadi setan. Kae ora ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe brek. Diapure ora. Aku ora ngopo-ngopo kok. Sing kono kok ketoke ngono. Gong iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamplang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Kok wek-wek lambemu lho. Kok karo geni kok kendele ra jamak-jamak ini ora pemadam kebakaran ora ana to. Gong tak omongi lho. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Kakek. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben ora. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD pinter. Ngapa ya, Tru? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasah cerewet, aku tak matur. Oke. Wong guru nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adek kualat. Ya. Bekti kula Bu Kulun. Iya. Petruk ndak tampa. Pangestu ulun tampanana. Dadi wiraswara apik. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae, Tru. Nen pemirsa. Wis meneng. Heeh. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita, nedyan mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula, iya Petro. Merga apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru kesasapan tumindak angkara Budi Candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi diwaning para dewa, tumuli ora tresna asih kelawan titahe kuwi kleru. Nggih, Bu Kulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah Candradimuka, kita ulun kanthi ana ing Ngundaran Dirbawana Petro. Sakmenika? Iya, Petro. Ha nggih nderek mawon. Ing kantong bolong yen ora apa-apa. Ngelingana satriya Wiratamtama. Kebat kita tut wuntat kan laku jantra ulun munggah ana ing Ngundaran Dirbawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lokananta. Nanging ngaten para ulun kula ratun nderek, monggo ulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro ki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sama mau cah SD mau. Petro ayo ning kantor kepala sekolah, monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene. Weh, lah penyakit. Wis, piye iki? Anu Gareng. Warataya kowe. Aku ki lam-lamen Bagong kok ora sowan-sowan iki dadi nyebut Gareng kowe kleru Bagong. Kok ngene iki rasane wong tuwa nek kangen karo anak.
Wah, nggih. Bapak ra kangen kalih kula. Kowe iki ya tak kangen ning gandeng rupamu elek aku. Ra tau kangen karo kowe. Wedian bapak iki manyen. Omongane sok nyelekit ning nek ora nyelekit kok udu semar. Mbok yo mesem mrengut bedae apa? Apik. Kekukek sadolita mel. Iki ora pangling kaya kakangku sing tak tresnani. Kakang Togok. Iya Mar. Aku sing tekan Karang Kadempel. Karo Mbilung. Adik. Aku sing tekan Karang Kadempel. Gareng aja pisan-pisan wani karo Mbilung kae makmu gedhe, makmu kiper kuwi. Pecicilan ora ning omahe wong kok jingklak dopak sisan ora. Sabar Lurung. Anake Semar iki karo awake dhewe ra ana sing seneng, mesti ngerampok, mesti njaluk. Nek sak gedhagan iki aku tok jaluk ora duwe reng. Sebabe apa, wae? Aku suwita ratu sabrang wis ora ditampa. Mula aku iki karo Mbilung kuwi dalam rangka. Waduh kata-katane dalam rangka. Ya ming golek lipur ati kangen karo adhiku lanang. Merga bapakmu kuwi ra adhiku. Mula aku sowan ning Karang Kadempel. Wah, ya syukur, Wak. Ya saora-orane nek kowe ngaku adhi karo bapak ki ya ora ming kosongan. Ayo nggawa gula apa teh. Lombok tok plothot nek aku duwe. Aku wis ora gablek apa-apa. Aku kuwi tikus mburi iki didol wae. Jangan macem-macem ya. Jangan sembarangan. Ini manusia ini. Ini manusia ini. Omongane kok ini manusia ora sabar. Omongane anake Semar iki kabeh kaya ngono kae, ora usah dadak digagas. Ora iki kok anakmu sih. Siapa itu? Kok ada yang ngesokke sendok pirang-pirang? Wah, yo ngrungokke wong kono-kono. Si Petruk karo Bagong kok ora katon. Kakangku cah bagus. Sejatine aku ki rak duwe sedya to. Sedya apa? Sedya ya kuwi ngerti dhewe.
Ana ing sisih kulon Karangkadempel kae rak katon rame banget. Kae papan wisata kanggo kawula masyarakat sak Karangkadempel. Pokoke nggonamu po. Iya. Oh ya syukur mar nek kowe iso mbangun kaya ngono. Ana karaokene ora? Wong tuwa kok senengane sing dialap kaya ngono. Aku lagi seneng ajar nyanyi. Ora kena. Iki wong gerangan kok aneh-aneh ora. Ya ming ngomongi kae papan kanggo nggareng-garati, kanggo nggareng penggalih kawula masyarakat sak Karangkadempel. Ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat. Ya kuwi aku bakal mbabar. Clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit. Oh, isih kurang ora wiyagane, Min? Isih kurang akeh. Nek entuk wong kowe ya ngerti dhewe nek aku ki baut ngempul. Weh. Iki ngempul wis entek kempul pira? Anggere ngempul turu, ngorok kempule kolu. Turu ngorok kempule kolu. Ning ya tak melu andil nggonmu ngresmekke. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ning iki aku rak duwe penjangka lho. Penjangkamu apa? Gandeng aku kira gablek. Ya kuwi uba rampe. Mula jane Petruk karo Bagong ki tak kongkon ning kayangan. Lho. Ngopo? Sowan adimu Manik Maya. Lah terus wigatine? Nyilik ngampil gamelan Lokananta supaya rancak. Ning kok wis pirang-pirang dina iki kok ora bali. Saya suwe atiku saya kumesar kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang Kakang Tejo Mantri. Semareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing mar piye Kang Togog ora ya ora pangling karo watake Manik Maya anane kowe karo aku nganti wujud kaya ngene iki rak merga digawe karo Manik Maya lah nek nganti anakmu Petruk karo Bagong engko mengko kesrimpet kesandung perkara karo Manik Maya merga Manik Maya kae nadyan wis dadi dewaning para dewa ning isih sok kesasapan watak angkara budi candala. Ora iso mingko saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat. Mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggahan sila tumpang kendangan dengkul ora melu mikirke karo anak-anakmu. Ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora kesonjo mbaya nek nganti eneng apa-apa digawe karo Manik Maya sing kelangan dudu sapa-sapa ning rak kowe dhewe sing kelangan lah kok dadi leres ngendikane Pak D Torong menika. Sabar. Nek ke Pak Dene kok torong. Nek nganti Petruk kali Bagong teng kayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwih-luwih. Nek nganti disirnak karo Bathara Guru lho, Pak. Bathara Guru, nggih Bathara Guru. Sinten sing kapitunan, sinten sing ajeng cilaka. Wah, lah kok lawi lemari. Kana Paranana. Caiduan ora ana apa-apa kok. Aku muni piye? Segane cething lawe lemari. Nek tedas kletaken. Setan ya ora. Karo Pak Dene kok kaya ngono. Ya ora Pak De, aku sayang karo kowe kok Pak De. Wah, sake mendosol. Undangan kok biru. Kuwi ana sing abang barang kuwi. Nek kene 100 Pak De.
Lho ora tenan to. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Kok larang men? Karang kadempel padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotut piye? Apa? Gotut. Ora iso ngarani. Wis yo, rasa koyan gunung tak derekke, Pak. Gratis, gratis. Aku ki anak sing ngabekti karo wong tuwa kok tak derekke gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja milung ki yo kanca. Yo gratis kabeh iki ming guyon ora sembro, ora kok tenanan. Tak sugata sak senenge Pakde ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan. Yo, ora usah kuwatir mengko tak anu kancani reng. Heeh, ya. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik kita wis salin wujud Panakawan. Kula wujud menapa Wulun? Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara. Waduh. Truk. Delokno aku, Truk. Wah. Ngopo kok gembos bane iki? Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Gawe Werkudara apik-apik kok minggo walikan Bagong. Diamput kae ngene. Panakawan wonten dawuh kita wajib nganggo ukarane Arjuna apa dene Werkudara. Werkudara sak suwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh dhuwur, Gong, ngadeg, Gong. Ane kleru. Sudu, ya. Arjuna wonten maring dawuh pukulun. Yen Petruk memper merga suwarane tiru sapa-sapa bisa. Arjuna wonten maring dawuh. Raharja sak prapta kita tansah pinaringaning kawidadan. Nering sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ming pangabekti kula kunjuk pukulun. Wah, durung. Ngampet tambegan ket mau. Werkudara. Kok kaya truk ngeremak juk. Werkudara.